Bismillah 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 Allahumma sholli ala Muhammad Kontrole kurang metu Kontrole Sone dipenak nena Bismillah Bismillah Kontrol lagi, kita tangan lagi. Bismillah Bismillah, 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 Bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lirida illahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam Lirida wa li mu'allimina. khusus mu'alimina Akhusu khususan masyaykhina Simbah Kiyaji Ghazali Manan Bah Ghazali Ahmad Simbah Kiyaji Haji Maimun Zuber Mbah Kiyaji Komarutin Bah Imam Pakhri Bah Zanutin Mocosari Bah Mustajab Gedong Pak Abdul Karim Darboyom, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Marzuki, Mbah Yai Tris, Mbah Yai San, Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Khalil, Mbah Nawawi, Pak pun, Mbah Yai Talhar, Mbah Mat, Mbah Yai Khudari, Pak pun, Pak Abdul Ghafur, Mbah Zubaiti, Abdul Ghafur, Pak pun, Mbah Yai Mursyad, Mbah Yai Pesari, Mbah Katib Anam, Mbah Muhammad Pesari, Mbah Nur Sotik, Mbah Ilyas, Mbah Hasan Pesari, Mbah Harun Pasyariah, Pak Jinani pun, Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Yai Zamroji Asairozi, Pak Jinani pun, Mbah Muklas Kutari, Mbah Muklis, Mbah Yai Untuk Batu Ampar Abil khusus malih manfatahatin hadal Korea di Songglonggong, Kecamatan Dolopo, Dolopo, Kabupaten Medion, wa ahli halan masyarakatipun, ugi manten kalih, ugi mugi dados manten engkang, sakinah mawatah warohmah, ahli ibadah, putra putrane solih solihah, rezekine katah tur turah, -turah. saged damel suan Mekah Madinah. Kalian sedhu wonten ingkang rawuh nderek pengaosan. Amin. Urung sik to. Urung. Sesu amin Mugi-mugi mulya dunya akhirah. Amin. Ridho il hajat walitafil balayat walikashfil al-fatihah. عن عليه بسم الله الحمد لله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء اشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Rabbanaftah bainana wa baina qaumina haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd ba Hadrotal mukaromin, wal muhtaramin tumateng para alim ulama para kiai dalah punyai sesepuh ugi pini sepuh ugi wabil khusus pejabat pemerintah ingkang hadir berbagai tingkatanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kasun, Bapak Mudin, Bapak Babinsa Babinkamtibmas, Kamtip Mas Babil khusus Kiai ini pun menikah Mbah Abu Toyib Ugi Stanten para kiai-kiai engkang rawuh boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun tanpa ngira-ngira aos takdim Kauloh, Boten kesupen malih dumateng sahibul bait, sahibul hajah, Badunani pun, Bapak Kusnun, uki, Ibu Pujiati engkang kagungan hajat nikahaken pun, teman kali putrani pun keparing asmo mbak Erni Aprilia Samudra kita tambahi Pasifik ya kena lagi Samudra Pasifik ngono Samudra ki maksudnya kita sabarir rezekinya seluas Samudra ngono paling ya panggilannya apa mbak Erni apa mbak April mbak Erni mbak Erni engkang dalu puniko tasakuran nikah nikah melawan kayak tinju ae. Ya. Mas Muhammad Kusdiantoro saking pundi niki? Madiun, Madiun kota, Mas Muhammad Kusdiantoro bin Bapak sinten niki? Bapak ini? Bapak Kusno, Ibu Sulastri. Mboten kesupen dumateng grup Hadroh Rebana apa iki jenenge? santri santri wisang geni saking sumo, sumoro penorogo pehalate keren-keren iki lengkap e nek go wedi barang lek lek nggawa piye tapi rame tenan dadi pendak lakon no, mesti dilagone wayahe nek sing sambutan kok dilagone terus kok greng-greng ngono Kaya aku emang digreng-greng, batin ku kaya barongsai ayahku. greng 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 Jolayak kaya emang enak merconi. Tur merconi kaya kurang dhuwur enggak mercon muda. Jadi lagak tekan kaya enak meledosi, cumpleng. Lagak enak kaya enak kiai di sumuti Ya, dia de kaya dur apa kaya anu, gitu no, loh. Tapi enggak apa-apa, kaya lebih Kemudian kanca-kanca banser ingkang kan, alhamdulillah enek kemajuan gak betatne sandal. Sandalku nyar ki lo delokan tanono wedi weh. Waduh Aku keder-keder ngaji ning kene iki wesan. rodok mikir soal aku sok nampa jadwalne rodok mikir. Lah totoane sandal eh Pak. Lah kok lek -e be Mana bansur yang ngidek nih yang mending nih, Pripun gue sandali pun nenggal raimu no aku yang mana <laughs> Guyon Kocok-kocok banser bansur karepe yang ngawal Saking nopo namine Saking sing royok apa Pengen demek wih lo wakah Jadi dia ini yang jepepal jepepal ngerti ini Eh semoga-moga kocok-kocok banser rezeki lancar barokah Kalian sedanten kemawon ma'asyiral hadirin Walhadirat rahimana wa'iyakumullah Dedek ngapunten, niki kula ngaji roda sore, mboten napa-napa to Double dua lokasi, yang pertama datang Dolopo mriki, yang kedua datang Kebun Sari ke Tanjung Rejo. Terus besok pagi badhe subuh berangkat neng Sulawesi Tenggara. Bar ke Sulawesi ngaji ning Jombang, bar ke Jombang ning Kandangan Pare. Wes pokok mendino mubengi ngono, sampai rakok berkelon. Mulane iki bojoku tak gawa. Iya, iki mang bojoku sing lambireng ayu mang. Ora ning kene. Ora ora sing ireng ping kuwi duduk kuwi tuwek. Sing andinge. Duduk-duduk sing ping sing kuning ka kelemon duduk-duduk. Lah -duduk. sing tengah sing kacamatane wi Wayu. Bodine apik jek. Uh. Tak gawa ngaji menawa lek isa kelo dalan aku ya ngono. Nah, iku Seperti di Bejing, di Bejing kalau berbicara dengan Dio, terus kalau tidak berbicara, maka langsung berbicara dengan Juwanda, karena pulau itu. Dan jam setengah enam pesawat itu, pesawatnya itu, maka, maka, apa lagi? Ini sekarang cepat. Alah tidak bisa keder, tidak bisa tutup, di sana. lho, Pak. Saat yang seri, lho. Situ-situ yang itu, jam setengah itu. Nah, lho, lho. Oke, wedang jahe mbok kei gula apa ora? Sampun ya, ya wis tak jajale, tak jajale sik Reno. Bismillahirrahmanirrahim. Enak jane piye keloloten. saringan Enak jane keloloten. Alhamdulillah. Pak Kusno batine getun aku Eka sepindah dalam matur puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Kulo sakit sowan wonten ngarsa panjenengan Muka-muka panjenengan sehat walafiat Kulo panjenengan direpoti kalian Pak Kusnur, Kalian Ibu Pujiati Kersane rawuh datang menikah panggenan Siji yang ngaji solawatan bareng Nomor lorong nyun nyuwun pangestu tak Tasakuran nikah tematen, temanten kalih niki Engkang sak menikah badeng lampai ibadah Iki menika nikah niku diparingi keluarga ingkang barokah. Amin toh? Nah. toh. Tapi pangga amin, tapi pangga nah. keluarga barokah. muka muga bandane nggih barokah. Jenengan sing rawuh keluargane nggih sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal pinaringan putra salih tur salihah. Alhamdulillah, sing wedok manis, sing lanang gemoy Dempal, cara wong no anu loh corong wong lanang ki betik no loh, jadi coro nyambut gawe ki koyo ayo akas, gitu kapan jenengan, di pingin ego, rakyat kui, lepas isong gawe borong, wes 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 Lho, lak bethik ta bocahé. Berarti wis mbok ngkuk-ngkuk wis Ngawur tenan we anake wong. Tapi bojomu arep piye? Ya Allah. Jadi pancen nikah niku hal yang unik. Nikah niku cara bahasane Al-Qur'an wa min ayatihi an khalaqa min anfusikum azwaja. Termasuk rahasiane urip niku ya bojo. Rahasiane telu jane. Bojo rejeki kambe pati iki rahasia kabeh ra enek roh iki bakulan payu bathi 100 sesuk dadi 200 ngene gawe sing mesti gawe sing paham kambe pati pati gawe enek sing roh enek sing suwidha ana sing 70 ana sing cilik enom gak mesti to nggih wong mati tuwek kan gak mesti tuwek malah dic urip no sampe 110 niku ya tak dungakne njenengan umure dawa kabeh amin yo 1 suwidha kedawan Ya weh, kedawan muka-muka sesok dan dijipok. <tuk> Wah, wow, kegelisannya. Eh. Ya, yes, pokok mati ini rahasia. Mana lo, anak enek yang umurnya swida. Anak-anak yang Slawe ini yuk, dijipok yuk wakih. Kecelakaan tiba mati ini yuk wakih. Ini tiba-tiba itu masalah. Ini kadang ditambah ini kambing terusan. Jadi kaya ayam keprek dengan itu kek. Ini tahu laka-lantas, laka-lantas dengan itu ini kok. Umurnya anak-anak yang Slawe. Mulai ini enggak engkek ini kubuatan sakit. arep engkek mbah oh, aku jek nombah aku ngene iki jek suwi jenengan lho mbah pikiran awakmu dhewe ambumu wis lemah no sesuke lho sing muni wicah malak mati mergo pancen umur tidak ada yang tahu isa uga kula kalih jenengan kuwi gak mesti lho bu isa uga jenengan disik kula keri isa uga lah iki lho isa uga diwalek kula lah wis tak walek to wis padha to tibake Loh, artinya umur tidak ada yang tahu, rezeki nggak ngoten, tidak ada yang tahu, termasuk jodoh. Jodoh niku mau tenang sing semerap, bab bab perjodohan nih. Enak sing rabi umure pas ideal kayak Mas uh, Kusdiantoso Kusdian nih, panggilannya apa Mas Kusdi? Oh Dian, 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 Dian temi kancane, begitu Oh Diantoso, Toso, Mas Dian, Umurnya berapa Mas Dian ini? Sekawan? Likur, pas ini umurnya. Umur 4 Likur, yang Mbak Aprilia umur berapa ini? Oke, ini kancahnya apa lagi? Kepedok apa ya ceritanya? Oh rencang kuliah, ini bunda-daknya palat nih. Soleh api ini ya. Nah, ini ini orang kena diarani, kok? Ba Aprilia gelem kalih Mas Dian, yo Dia pancen jenenge jodoh iki ngonten niku. Enek sing umure padha, enek sing umure padha patlikure, enek sing umure waduh, sing lanang wis 35, sing wedok cek umur 20, ngono ya akeh. Enek sing kualik, sing wedok wis uwepuh menangi wis meh 40 ngonten sing Joko sing lanang iki cek umur 20. Sinten Kanjeng Nabi Muhammad? Lho nggih napa mboten? harmonis-harmonis kemawon. Artine kapan rabine wong yo gak enek sing ruh, rabi mbek sapane wong yo gak enek sing ruh. Iki pas nepaki Ciduk, Madiun Kabupaten, rabi mbek Mediun Kota. Lah kaya aku ngene iki petuk pirang perkara. Lah wong meres tepah kula, bojo kula niku Jambi Sumatera. Nggih, semrep nggih Jambi? Jambi semrep nggih? Nggih. Mulan. Kene iki lho tidak Acel aku mek wong-wonge. Ya ngula numpak bis rong dino tekan Biasanya Biasane bis ya kapaneraga kene bis lintang Sumatera iki. Enek ya bis lintang Sumatera budhal kapaneraga ya. Lah bojoku Jambi, petok pirang perkara jajal. Kula ngajuk, bojoku Jambi. Wong mesti takok ngene. Wong sing tanggo kuwi mesti do alok. Agus nah, baru Rabi Ole Jawawi ning njuk ora ana sing tak jawab ora enek aku yang ngono. Sing ayu mek bojoku thok. Kang medyone muso kare bojoku ya geblak mesti we. Adoh kok enak sing ayu kaya bojoku ora to. Tuwek-tuwek iki malah lawemmu iki malah Nah. Body-ne cek srit tak bojoku cekan. Kaya He? Eh? Bojoku kaya gitar Spanyol loh. Lah malak ning ngarep kaya cagaran Masjid Agung iki Wah, srot ora srit. <gih> Orang ngene iki ya ngeyem-ngeyem matine omae waduh. Diloroi ora iso, Pak. Arep-arep arep mbok ngoroi, kok kadon ngene ora iso. Pancen delalah biyen menawa lho okay. nggih. Lek nandur apa jenenge wi? Ari-ari kejeron. Lek ngarani momo kan ngono, lek nandur kejeron akhire judune kaduwen. Nggih, okay, lho ki napa mboten? Enek sing rabine umur Eh uh, slawi enek sira bino umur sepuh, Joko-jokoro dok tuwek apa ya enek iki Joko-joko tuwek iki. Akeh. Moso iki sik Joko-joko tuwek. Enek lho gas gas loro ati. Lek Joko, -joko tuwek tuwe, tak dongakne ndang petuk bojone. Tapi lek iso ndang cepet lek iso. Pak Pak Jokowi gadah kebijakan lek enek Joko tuwek gandeng rapi-rapi arep disontek mati jare. kesuwen ngepek-ngepekin dunyo jere nyumpek-nyumpeki lho raine nyumpek-nyumpeki layamu tu walayah ya gak bermutu ngentekne biaya manfaat ini masyarakat ora patek enek ngopi ya ngeslot ta wong teko ora nek kene wong soleh-soleh kabeh ha es. tapi aja lara ati ya pancen gung petuk jodone ae ideale rabi kuwi umur 20-an marang ning le rabi, slawi moro ning 30. Ko biasanya wis umur 30, cah lanang iki biasane wis aras-arasen wis aras, aras pacaran. Mergo wis kadung ketungkul penggawean. Mulane le wis umur 30 munggah kok cah gak ndang rabi, biasanya wis ketungkul penggawean, ketungkul pekerjaan, apa digawe lunga. Engko sampe 35 ya gak rabi ya betah. Meh 40 le gak disenggaki kambe di lure, kambe boe ngono rabi-rabi. Lho nggih napa mboten? Lekcah wedok idealnya umur orang puluh dan selawen pun ideal. Cara punjul ora masalah, tapi biasanya sing punjul-punjul niku biasanya wanita karir. Biasanya dadi guru, dadi pegawai, ke umur sampai tua puluh, ke biasanya laki rabi. Ini kan rabi itu tidak ada, kalau kocoknya di kantor, kocoknya di pulang, dan Tapi tidak terlalu cili hati, sehingga sing wedok-wedok karir ini tidak masalah. jenengan punya cita-cita lain, mungkin panjenengan anak barep ditinggali adik-adik, bapak ila kok pun akhirnya jenengan mas wedok tapi jadi tulang punggung keluarga. Ramah masalah tenggah ya? Gak salah rohati kok gadang petuk jodoh nih. Kau gak kulon umur telung puluh loro wedok, gak andang rapi. Tapi dia yang dosen, jadi pun PNS pun dosen. lah wedok perawan PNS dosen umur tulung loro. Wong lanang ngarep nyedeki wedi pak. Wedhi, wedhi apa? kadung duwe titel dosen S2. Kengko tak cedheki cara wong no minder-minder, nggih to? wong no minder. Lah aku ki pegaweanku serampangan ngenten iki. Lho, lek cara dheke enek sing gelem mestine sak dhuure to okay? luwih ngalim, sing luwih pinter. Lah sing luwih pinter luwih ngalim luwih sugih. Ya ora milih dheke. Lah umure wis telu loro kok. Milih ya sak ngisore sing luwih anom. suwi. Semari ngono, kalah mbah wek, tonggonya diloroi. Ti jenye binti. Ti, enaknya jenye binti? Wone ngguri ngono ya? Tapi duduk bintiku, binti kuwi binti omahku kono. Ti binti dalem mbah, lah kok gak ada rabi toh ti? Lah nu mbah darang pedok jodoh ni, Lah umur piroh toh ti awakmu? Pangestu ne mbah, niki umur telong loro. Lah umur telong puluh loro, konco-koncomu rabi. dhewe anak ngene iki pengajian ya budal karo bojone ning pasar wis diterne bojone masa toti awakmu ra pengen koyo kanca-kancamu lho wong wedok lek katong ditakoni kapan rabi ngene gelone ra ukur lha wong wedok asline cegetan kok ngene apa mboten moko lek bahkan privasi ngene kok didemek kok ditakoni kok sensitif wah ya kudu nangis kudu ngamuk tapi sabar jenenge binti cah pinter lek like, ngarane aku yang ngrungokne ya ning pa, pawon aku yang ngrungokne genti binti sing takok mbae mbah jenengan nyuswa pinten mbah pitu loro roti sehat oh nggih mbah muga-muga sehat Lah pitu loro no kanca-kanca do mati mosok ora pengen mati koyok kanca-kancane jadi. cang kamu balen ana ti kabare binti diantem bataku kabare Lah pa, pati kan ora ana sing ora Pak. Rejeki ora ana sing jodoh ya ora ana sing ora. Mulane rahasiane nggih wonten niku. Enten tiyang padha ayune, padha gantenge. Padha ayune, padha gantenge ya padha sugine, padha artis. Rabi, Rapi kudune kan ya keluargane kan ya awet, sakinah, mawadah, warahmah. Nggih napa mboten? Tapi wujudnya artis-artis sing ayu, sing ganteng, sing sugi siko niku wujude ya pegatan kok. kaya Saiful Jamil kambek Dewi Persik lho kaya nama betul Ahmad Dhani kambek Maya Estianti wih cik bateh karo aku cian. cik an misanan karo aku Krisdayanti Dayanti kambek Anang Hirmanto oh Hirman sah kleru Ria Ricis ya eh yang lagi atas Ria Ricis kambek Bojone wih lah kok roh wih pah buli eh Oh <laughs> Omahe ndol apa berarti riaricis ya. Bojone kok ising omahe kene. Wah Pak, artis-artis sing rabi pegatan rabi pegatan. Padahal ya ayu, sing lanang lebu bagus wi, ya to? Sing bojone riaricis lho lanang ya bagus ganteng. Riaricis ki ya ayu, ya sugih, ya perawatan. Tapi panggahane ora cocokke. Dan dan gak klek dipaidu, Pak, ngenten iki. Sing lanang ngene, sing wedok ngene, aja aja dipaidu. Mergo ketidakcocokan itu akan muncul ketika wes omah-omah. Mulane kula matur teng pundi-pundi. Wong omah-omah iki gak enek critane ora kecilik. Jenengan sing gong omah-omah lho nggih menawi nggih. Gitu. Sampeyan duwe pacar pirang-pirang tahun kowe engko kok rabi, kambek bojomu mesti kecelek. Lho tapi kula pacaran wis ana 6 tahun kok wis to kecelek kecelek. Lah kok saged jaman pacaran kuwi sing ketok kuwi mek Apike tok. Sing la, sing wedok ya macak alim, macak solihah, ngunuhi. Nggih, sing lanang ya macak koboy, macak kemlinti, macak loyal. Wes ta, Dik, sembarang ya karo aku tak bosi, dudingen tak tukokne. Lho, awade jaman gendakan lak Pak, Pak. Hah? Yo apa ra? kan ngene Wah, kemluwit ya tak bosi ning telaga ngebel. Wais, pentol sak warakmu, tuku bakso sak warekmu opolah pokok ngono lah pokok sing pokok jenenge wong pacaran kok kan pacaran gak bedino petok to paling seminggu pisan jadi duit seminggu kerja digawe gendakan sedina kuwi tok macak loyal tapi pas wayahe omah-omah kere-kere sing lanang bayar listrik nih lho iso genep apik ta kandhani weh oke sing gujo banter nang lek like guyu eh Jangkrik e lambene sapa wi? Kok pengalaman. Aku tau mbek bojoku kecelek. Dadi jenenge manten anyari wong ra gak duit. Omah yo ra duwe, motor yo ra duwe. Sangu yo mek 20.000. Jalan-jalan, jalan-jalan, cara ning kene kerajan ndi? sing akeh bakule ning Ora. Cara nggonku iki warojayeng. Cara kene apa? Kerajaan itu seperti bangunan itu lho pak. Seperti itu. Nah, tidak ada jalan-jalan ini yang harus saya lakukan. Sebenarnya ini sudah lah. Kemudian saya tidak ada melakukan-melakukan. sore-sore, karena saya tidak apa-apa. Kemudian, Saya berdiri di dalam pulau-pulau ini. Seperti Rabi Melarat pak. Saya ini, jika saya melihat apa-apa, itu jadinya harus saya melihat. Orang jalan-jalan no Kan wanita itu tidak ada Tapi tidak ada. Jadi jika tulisan apa-apa, no itu Tapi ingin saya kuwi Dadi enek bakso, bakso. Oh, Ngene diwaca karo bojoku. Bakso granat. Aku roh lek bojoku nyindir. Nah, nyapa ta Dik Mbak nah, Ya menawa lek pengin bakso granat, aku mandek tak delok regane sik. Regane 10.000. Gengko lek tara tuku loro, entek urung ombene. Terus bojoku tak apeki, anu anu dek. kuwi no wong-wong kene no panganan sing ora sehat dik aku ya. nyapa Mas? Kuwing kok le cangkem bledos aku. Oh, bakso granat. Neh rada rada ngalor e enak neh jenenge bakso beranak. Biyen iki enak. Baksone go wedhi terus jero ne iki enak gaji e enak lombok e enak puyu e pokok sak ndase tacak ngene bakso le. Go وي regane sak porsi 15000. Mune diwaca karena bojoku bakso beranak ngono. Terus aku meneng. Nyapa to, Dik? Ya wis enak pane ketokane jeroane ketok nyenengke ngono. Anu, Dik, bakso beranak panganan haram. Lah ngono nyapa, Mas? Lah wis deloken enek tapi ora enek aku ya. Masuk ora? Heeh, masuk pangan awake karena dhewe kan ki reaktif Pak. Kere tur aktif to dhewe. Kan alasane ora duwe dhuwit kuwi asline awake dhewe. Terus berarti munyer-munyal nggo 20.000 ora tuku apa-apa. Sampai meh mulih meh surup magribi bojoku mbethutut nyuap roti dadi sak raing ngumpul ning kok nutup pitik Tapi kan aku yo ora lek like bojoku nesu. Nyapa to, Ya ratu apa-apa wis karepmu. Tukuo sembarang penting gak luwih saka 20.000 aku ya kandha. Ya wis tukokno karet gelang ya, Mas. Lah karet gelang nggih apa nggih cepret matamu jare. <laughs> ya Allah, ya Allah. Lho pancen ngoten niku. Zaman pacaran kabeh zaman omah-omah wis beda. Zaman pacaran biyen yo ya loyal e ra ukur, pleng-pleng Zaman omah-omah kere. Saya wedok ngono, jaman pacaran ya apik alus ngono kae. Jaim, jaime apa to jaga image. Iya, bak tiba anake sapa ki? Facebook gak popo, kodoke wis ngalih. Ayo. Yaduh, aduh, aduh to. Ti anake Ti. Ti ndang anake Ti. Nah, mboke sing ndi mboke. Mboke sing ndi? Lho lho, kok mlaku terus. Oh kuwi. Wis dadi miini nang Aku tak melu ndelok. <laughs> Alhamdulillah, ya playon nek kabel keterak tiba. Ya pancen playon ho. Dadi ki mesti kecelek, ngono mesti kecelek. Engko lek omah-omah ya wis nyuwun sewu, ya ketok asline turu ngawuh ngono kae. Lho kula kale geruk pas wayahe nontoni kan mboten atek pacaran. Wayahe nontoni ngoten niku ya paling ya. bujuku dulu aku pas kuwi ini ya ketok terkesima kaya eno. kaya elo, loh lo ngaku pas kuwi macak buah kusrit ganteng dempal ngono kok atletis bian mesti kok apa tuh kayak kaya. cake paling yo ya, paling bujuku yo ya batin subhanallah sangat sangat tampan sekali Gus ini ngono paling orang roh lek turu kene ngorok karo ngowoh ngono ora roh deh Nggak aku dulu bojoku yang ngono pas tak tonton tontoni macam eh wayu cantik alus menengan nah, aku yang batin bah jelas menengan kita jelas gak patek nyelatu batinku ngono bosom mau mah mengerikan karo demit itu siapa tiba bojoku aku wah ya allah ngedeni uang pak eh lah sembarang-barang kleru kok modele. Lung sing piring kan ya ono dhewe ya to. Gelas-gelas deket gelas piringe bar mangan iki ning ngarep TV kono. Aku kesusu arep slak ngaji, kesaduk glase piringnya klontang sing diseneni aku kok. Ya ngono, matane ra melek. aku sing deket piring kesaduk kono. Genti aku sing diseneni, sapa deket gelas ndek Ya Allah, yeb. pasti akan menemukan kekurangan dan kelebihan maka mencintai tidak cukup hanya kilo pak mencintai tidak cukup hanya menyukai atau mencintai kelebihannya saja tapi cinta sejati adalah cinta yang bisa menerima segala kekurangannya lah masuk ya ngono oh berarti kekurangan dan kelebihan dalam diulangi koyok kaset eh. Nah, yang HP mu jengat no KBC, nanti nih gay story pura, Kebahan bahan story. Wes porong, lah lah, kok, Wes porong, ramai luron cerewet. Mencintai seseorang tidak cukup hanya mencintai kelebihannya saja, tapi cinta yang sejati adalah yang mampu mencintai segala kekurangannya. Wes wes marem mati mune wes marem mune. oh, oh, wes. Nah. Ayo nang selawatan sik. Aja guyang-guyu ae ya, Wisang geni. Wisang geni kaya tokoh wayang to. Sopo wisang geni kaya nah, anake sapa? Arjuna. Arjuno Arjuna, anake Janaka. Kudune eh, yo ganteng tapi kok elek-elek iki. Ngene iki lho ngajine cah ngene iki lho. Oh, mau Ya, mesti keblondrok, <laughs> ya, mesti. Ya. Blondrok, apa yang bucu deh. Dan, ini, dan tukang drama, ya. Gitu. Raihnya, di raihnya. Nah. Kembar karo sopo? <laughs> Kembar bi aku. Sorry, ye. Dan lagunya, ya, derek, Gala-gala, lamunan, apa, solawatan, ya lagunya los ya lamunan iso lamunan iso ye sumri petangin ratri terus nah, gak apa-apa nyantai ini ini penaan ha solawatan ya oke sing asik pokok menengok mana tukangnya ndang, so, monggo, monggo, mas vokal. Sholat limo siangku mengawangi akan semua diangkat. Inang waktu acolani sembah sujud. Gala-gala So, pernah gala-gala? Oh, belum lati ya? Yang seru itu loh Wali Songo Wali Songo Hah? Wali Songo Yes, yeah. wong -wong. ya. Katanya nah. ke orang-orang Yang seru itu lah Buatnya Bani Songo bisa joget krisik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ambil Ratil Rahmat Surat Kiri Muhammad A'idul Yakin Sunan Konang Maulana Madaun Sunan Raja Teratil Qasim Sunan Khaliq Joko يا الله <سؤال> يا رسول الله سلام عليه يا ربي عشان ودرتي عاد فتياتي رد العلم يا اهل الجود والكرامي والكرام يا رسول الله سلام عليه يا ربي عشان dan alami ya ohai lalju diwal karomi diwal karomi sunan kerseh konang yang mutakangeng sunan ampel fosafa molimotne sunan kiri tembang tolanane sunan ponang musisi kamelane sunan jajan membali Cokroa yang aneh Sunan muri yang memutra disine, Sunan kudus gede toleransi ini Sunan gunung jati politik فتياجي رهد العالمين dan tak ganggeng sunat ampel falsafah molibod sunat kiri tembang tolanane Sunan menang posisi kamelane sunat rajang pepali pitun Sunan sunat kali Sunan wayangan sunat muria ngutra tradisine Sunan kudus gede toleransi dan gunung jati politike ayo bodo, bodoh eleng salawase ya Rasulullah Allah. salamun alaik ya Rabbi asyadi wadjaraji wa atlatayaji roda alalami ya uhailaljudi al walkar <silence> luar biasa tepuk tangan keren alhamdulillah ono lagumu gala-gala apa request apa selendang biru Sa, apa lamunan. Lamunan iki sing pindo. Lha wi. Tapi aja-aja mbok gawe ah-ah ngono ae. Capekok kae cacake. Cah kocluk kae. Sing apik pokok, lha nah, wi lagu-lagune lebokno to. Tapi golekano lirik. Lirik si, si, si are, lirik sariyate ngono lho nggih. Enggak apa-apa to. Kan penting kan lagune Pangga Slendang Biru umpama ne bi ganti serban biru tapi ini serban hijau ya <tuh> yes, sengat ya para bapak, para ibu, teman-teman kalian yang kakulah hormati dawe nabi muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam arbaun man u'tiyahuna fakot u'tiyah khairai dunia wal akhirah Arba'un nutawis kawan perkawis empat hal ketika orang diberi keempat hal ini maka dia mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat Allahumma setunggal nopo gus ingkang sepindah mas manten mbak manten kol ban ati sing marem ati sing syukur mergo kadang-kadang sok-sok wong lewis kadung oma-omah niku kon marem rodok angel. Dikira lek wis rabi bojone iki wis marem, ternyata ketika dia tidak mau bersyukur, ya dia akan merasa kurang terus. Bojone iku munggoe dhek kurang ayu terus, padahal iso uga munggoe wong liya bojone dhek iki ayu. Nggih napa mboten? Tapi mergo jenengan ora syukur, ora iso marem kambe bojone, Akhirnya munggoe iki bojone ya elek. Asline ayu leke bojomu, garek blanjamu ning bojo. Ta <tanya> merasa dibela ngono wae. Ya. Dadi <tanya> enek wong liya kok bojone ayu, kuwi mergo pancen bojo ning regati. Lah bojomu kok elek, berarti ora patek duwe Lho iya apa Ya service sesuai regat dong. masuk apa rawe? lek sampean gelem syukur ya bojone diragati dhewe lek gemprot ya di senam apa kan usum to saiki sing lanang nyambut gawe neng sawah Neng kebon sampe geblebut sing wedok senam wonge teko kudunge warna apa Oke okay berarti jiro iki ya Syukurana bojomu syukurana yo diopeni yo ditukokne skin care yo ditukokne apa to. Tukokne klambi sing apik, ben dijak buwah pantes, ayu ah, eleke bojomu garek ragatmu. Ngoten lho Pak. Tapi yo aja terus kuabe ragat mbok kene bojomu aja didum. Dadi didum nyuwun sewu, cara ragatno ah uh, yo ngopeni bojo yo enak digawe dhuwite awake dhewe bensin rokok yo enak. Aja sampe awake dhewe ora ganti bojo ning awake gak kopen. Masa enak sing lanang no sing wedok no ayu keling-kling, sing lanang no jlitung no. Akeh ya. Cara bahasane wong anjuk, mama keren ning papa ra Mama glowing, papa golong kuming. Mama manis, papa jembaris. Wo ya pirang-pirang koyoke. eti awake dhewe kudu kopen Pak, selain kuwi yo barang sekolah aja sampe kelandran. Dadi anger kol bansakiron. Atine yo kudu marem. Bojoku alhamdulillah dengan segala kekurangannya kula pun marem pun cukup Gusti. Mung ngoten. marem, mungoten niku ditambahi neh kok. Wong niku gampang marem gampang ditambahi Gusti Allah. Contoh-contoh ngenten, contoh ngenten. Namu nggone wong sugih Lha ki disuguh wedang so, ngono tok wedang ngene tok suweneng tak so, Walah to Pak Kusnun, Pak Kusnun. Pun jae niki pun alhamdulillah kula pun rawuh men matur sembah pun syukur kula pun klewat. Pak Kusnun muarem tak matur suwuni muarem piyoh degan metu. Pun ariswet ki yo metu. Apa nah Wah. Kok luwak. Wah, kua metu. Lah larutan metu kabeh. Pergun saking maramnya pakus nun aku matur suun. Lagi okay, napa buatan? Bojoku kok masak, nyon sewul lagi, okay. kok tak lem, weh mau maram. Piye mas, masakanku cocok pora, wah uh, enak dek, sebeger so weserang gua, koyok restoran kelaru masakui. Lho no, tapi koyoknya kasinan nih mas, pancen wasin tenan asli deh, tapi koyoknya kasinan orang, ah jiri sopo. Asine kino wis pas, asine pas campur sego ki mulo mundak so Asin lak mergo jajal dewe Lek campur sego ngene ki ya pas, padahal ya asine ora Tapi lek tak jajal lek cara masakane bojoku tak omong apa enake kok aku gak gelem marem, gak gelem matur suwon, Pak. Kuwi kok ya purik bojoku. Wis mwah aku gak gelem masak, aku wis masak dhewe tuku ana bar kuwi ning kamar kalcing kon jero terus mlimpruk murep. Wis murep ra kena dicuthik wisan kuwi. gawe linggis wira kene mas mas dian bujumu lek kadung murek kadung murep mbok cuthek gawe linggis wira ya, kene apa meneh linggismu mek semono ne <laughs> eh sangel lho mergo kler omong lha sing bener piye yo omong ana enak ngono lho omong ana enak Rata ra tapi masalah anu alhamdulillah enak ade enak ngene muarem bojone mareh wentengan Bojone oleh wentengan saking semangate no, bos dilemno lek mlakune wis EJ, mlakune wis medak-medak medak medak. Wes ku ambehne kabeh diumbahi sembarang-sembarang digodhog ki Pak Wi, Pak. Telone tangga kegodhog weneh ngono. Sesuk Pak masakne opo neh? Ngono, biyo-biyo penyakit aku yo ngono. Lho tapi mergo saking mareme. Bojo masak opo sak wayah-wayah kok jenengan syukuri, mareme sesuk dimasakne neh, dimasakne neh. saya muda semu semangat gelem belajar masak. Gusti Allah yo ya berdoa doai. Gusti Allah niku lek jenengan marem, alhamdulillah gusti pun dipalingi garbo yang kang gemati katus kalau peniki kulo matur sebahan won. Koyo tika iya anak sing luweh gemati, anak sing api kapar pakar Terus tika iya ponah anak mesane tika i omah belalah so bangun omah jadi. Gini nama badan. Omah alhamdulillah gusti. Jadi sembarang benar disukuri kimi muda muda ngotot loh gini. Tapi kicauan jenengan gawe kicauan ora iso mundak, Pak. ini iki teori urip. kicauan barang cilik kicauan sampean syukur ora iso, sampean gak derajat kepanggonan barang ini, Dong ora. Sik atau kicauan ini, barang kicauan ini, wedang kicauan ini, kesehatan kicauan ini, ini kicauan ini, ini kicauan ini, ini kicauan ini, barang kicauan ini, ini kicauan ini, Walah aku iso alhamdulillah diparingi sehat. Senajan jantung aku melarat, gak dua popo tangga tangga kuning keluarga aku gemati kape guyo perukun. Mergo banyak orang yang kaya raya tapi kamek keluarganya ora orang guyo perukun. Gen apa mbetan? Anak etelu, bosok pak E, -e royoan warisan, mergo tinggal bondon, neng rang tinggal ilmu, rang tinggal akhlak pak. Akhirnya doyo royoan warisan ni bapa -e, santet santetan, paten patenan. Lah anakmu akur, lho warisane ora patek enak. Lah peseda ondel siji kuwi tok iki arep ge gaya -gaya perlu ayo-ayokan gaya pake kene tak openane, kene tak openane. Marem ora duwe anak Mergo jenengan syukur, wuh, senajan to duduk sugih duit, ning sugih dulur, dulurku akeh sak iki gemati kabeh. Lho, marem, Pak. Lek jenengan godhok apa sing dados kekarepane ati, ora nek enek wong marat melaku pengen duwe peda ontel turuti karo Gusti Allah peda ontel marem ora daerah wong gak numpak peda motor pengen peda motor wis dikai turuti peda motor enek wong numpak mobil pengen numpak mobil wis numpak mobil kira-kira enek wong sing numpak apa toh pesawat kira-kira ya pengen tuku pesawat kuwi artinya keinginan seseorang kuwi lek dituruti kuwi mundak-mundak nafsuwi koyok bayi pak mundak bawa turuti mundak rewel Loke napa mboten? Sing paling bener ndang dindhek nefsune ning ngarepe kuwi didep ndang dinikmati ndang disyukuri. Kok diundakne dhewe karo Gusti Allah tanpa jenengan nyuwun. Allahumma tak dongakne muga-muga rejekine lancar kabeh. Wis gak usah banding-bandingke kiwa tengene wong jatah e dhewe-dhewe. -dew, omah iki mek andinge ngono umpame ne. Oh sing kono rada cilik ati kambe sing aku ra roh omah e sapa iki? Kok sing bojone kono gremeng delokno ta Pak, mobil. Awak dhek jangan tewel ae. <tuk> ngene gak sabe gremengi ngono. Heeh pancen kelane anake tewel. Aja terus kersula, deloken to. Asline omahe njenengan wis apik, wis enak, wis enak empere, wis enak payone. Ning mergo dibandingne ni mbek andinge malah ketara elek. Mergo njenengan banding-banding, bandingke banding lho lagune sing viral mbiyen lho Bu. Wong kok ngene ka dibanding edeh disaing saing ke lagu apal? tak oh ya oh aku ya aku. mongsa kuatku aku. Aku. makasih Lah okay. berbanding-bandingnya kan rana entah terus tuh pak Kebodohan manusia adalah ketika dia selalu membanding-bandingkan apa yang dia miliki dengan orang lain. Dia sangat bodoh karena setiap orang mempunyai jatahnya masing masing dan dinikmati kemauan apa yang tengah niku? kok ditambahi tanggane tuku mobil kijang dae malah kejang Anggane tuku mobil pacirude panas. Tanggane tuku mobil sedan dhe'e malah saya. Para wong idan rahimakumullah. Ya ngono kuwi awak e dhewe edan, awak dhewe edane ra krasa lho. Awak dhewe wong edan kabeh. Nggih to nggih? Para wong edan rahimakumullah. Ya termasuk sing ngaji barang, nggih cangkemmu ra penak pancen. Wah gurune edan. Lah kene kene aku ngaji di edan edan kaya. Mau ndol apa kentok kok pancen. Nyapo nyapo. Mbok gembos motorku warepane. Bar, bar, bar bocor, emang isu bang alhamdulillah. dinikmati kemawon, Lam yaskuril lam yaskurin nas lam yaskurillah lek kowe iso syukur kambe podo-podo menungso ne yo iso syukur kambe Gusti Allah barang sidik disyukuri mengke ditambah nikmate siji kuwi ya Mas ya hati sing arem sing marem sing ayem nomor loro lisanan dzikiron lisan, lisan ngga dai tutuk ingkang digawe sregep dzikir sregep matur sing sae-sae Lambe niki lek gak digawe zikir, ngaji, Bu, Pak, sing metu kabeh kok lambe iki. Idu, liya, gidal, apa neh? Lek pas masuk angin ngene iki mutah. Lek bayek ngene iki gumoh. Apa neh? Iler. Ndang Pokok barang kok metu kok lambe sak liyane omongan sing apik piye kabeh. Loh ki napa mboten? Nggih. Lah lambene jenengan nek gak digawe zikir, ga matur sing apik. muspro eman-eman lidah tidak bertulang. Semua anggota badane awake dhewe iki asline dobel loro rata-rata mripat loro, irung bolongannya anae loro, kuping yo kiwa tengen. Tapi mek tok termasuk meng sitok loro bolong, bolongan loro, sing mek sitok iki bolongan telu, Dheng. Yo kene yo ngisor kuwi ambek ngarepe kuwi. Aku ra aku bolongan sing ndie aku ya. mergo pancen nek gone dhewe lah barang-barang telu iki sing iso metu barang api mek iki tok ngarep iki isine ya uyah hae kecap se seminggu pisan eh sak pisan we nguri malah kadang-kadang ya malah malah barang dan goreng bolongan sing metunya ne apik mek iki lho bolongane wingi metu ne Pak sing bagian iki blobok nggih bagian iki apa Apa sinege? Apa kene? Jagung-jagung, heeh. Kuwi mak tulono go wedi. Dadi bolongane menungsa kuwi sing iso metu apik mek iki tok. Iki kok ok gak iso botokne apik, jelas metune elek tok iki. Lisanan dzikiran, lidah tidak bertulan. Wong lek tiba komontor, kuwi seminggu lek babras iso mari wis garing. Tapi lek catune saka lisan, keplesete lisan iki. kuwi iso sampe pati iki ora bakal lali. Lho nggih napa mboten? Nggih. Tak titeni omonganmu. Maratua ndelalah lambine rapo enak. Iki mlaret ra pantes oleh anakku. Bih, sampai sampe patine mantu iki lho ora bakal lali kabeh omongane maratua. Nggih napa mboten? Tanggone batiye, kuwe iki gak pantes oleh dulurku. Awakmu iki mlaret. Weh, kuwi mancep iki sampe mati cek kelingan omongane. Oh. Mergo nyapa keplese ne li, lisan iki lebih tajam daripada pisau. Sogirul jurmi kabirul jirmi. Jadi cilik bentuke tapi gedhe efeke gedhe dosane. Lho anane kula iso ngaji ngene iki lek lancar. Niki lek cara ndelalah aku lara untuk apa ceramah. Aku tahu kok untuku sing kene iki cepot sing bagian bam. Jadi aku iki duwe gigi sing sing apa ditutupi gusi jenenge apa untuk bam. tak cepot wabuh naku terus panggah ceramah ngene ora muni kok wa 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 ngono tok lho muni apik aku wisan aku dadi lek gak digawe ngaji lisan isine wis ora wisan metune elek tok digawe ya iso ceramah Sampai wong duk tekan kono di tekan sampe tekan di ndawuh-wong iki wah yuatuh, yu an, ya aduh yo an yo aja angkat tangan sing kemburike wah waduh Pak lo no. heh Hongkoan koe pas selawatane koe. Wis nguri, koe apa teng masjid apa-apa to, Kae? Oke Sampai tekan masjid kono wi. Ngene iki ngaji bareng, mergo efeke apa jenenge efeke blalah pas apik ngaji. Tapi lek pas wayahe gak patek apik, pas wayahe misuh, pas wayahe apa nyo ya efeke ya elek, like, wayahe ngelokne wong, wong sakmene ya gelo kabeh. Lho, artine digawe wapik ki ya kenek, digawe elek nebar fitnah ki ya kenek, ngono lho Sampai nyun saya buka ulo ini, buka dhani, saya jadikan lisan ini, orang kaya lambi ini lanang. Malah ini harus sampai, malah anak-anak unen-unen gini tau, lambi-lambi lanang gitu. Orang anak yang lambi wedok orang anak ya. Pokok mesti, lambi-lambi lanang lah, mesti ngonton ya. Orang anak yang lambi-lambi wedok orang anak ya. Pokok yang cerupawetnya mesti lanang, orang anak yang wedok orang anak ya. Wedok lah menengan. bila wong ngejak buah bojok -bu kuwe kapok aku ngejak buah bojok -bu ku kapok is takkan buah dhewe ga aku ngejak, ngetut ne buah aku nah lagik lungguh, neng gon gon kuwa kursi iwi lo, kursi mantan kelek paye buah kan enek kursi-kursi ne konteniku lagik lungguh pelek ngono langsung aku dijawil mas mas, nyapo jenange tengik ya <tuh> <tuh> batin ora melu gawe melu nyangkem aku ya gak apa-apa ya pancen wis pancen wis dina kowe ngudheke wis pirang-pirang dina. Pirang -pirang Awakmu ya teko ki ya bengi lek le isuk kemeng ya jek seger ora Terus neh pethok gedang ya dipaido. Gulan to gedange kempir-kempir Mas. Kempir-kempir koyo susune Mbah Jah jare. Mbah Jah. Enek soto. Soto ya dipaido. Sotonya asin gak ngalor gak ngidul sotonya persis uyuh jaran aku mbatin lha wis iso madakne iso nisbatne apa tau ngombe aku ya ya sitik jadi lo nah itu kang mai dotok we Ya Allah, jadi metu sak metu kolambil, lekak rupal dikir, lekak rupal solawatan. Ini metu ini barang elek tok nyuwun saya. Mungkin apa mbak nge munane arep Muharram iki monggo ditotoh, waya isila ditirakati awake setahun iki delalah kok wis taun kelewat iki kok angel ekonomine uripe do angel kabeh ditirakati sok waya Muharram Muharram pripun Gus Muharram bleng mlebu Muharram sampean dodhoe uh, maleme niko maca ayat kursi Peng tolong 300 swidak, Napa iso ora? Cara-cara kesel ga iso sadodoan diprenca-prenca ya ora apa-apa pokok pokok mlebu bulan Muharram kan ngabak do ngasar kan donga akhir tahun to. Iki donga apa to iki ya? Donga to ngono ya, setahun pisan, ndak yo ora tau ra setahun yo mah. Catetan. Dadi nene kae akhire bulan besar. Kula ana Akhirnya bulan Dzulhijah, akhir bulan besar, hari terakhir nika, bak do ngasar maca doa akhir tahun. Terus melebu awal tahun, mlebu awal tahun bar magrib berarti. Wong Hijriyah, wong, wong Jawa kan ngarani ganti dinae bar magrib. Lek wong Masai bar jam 12, Lah bar magrib maca doa awal tahun. Nyapa? Maca doa kuwi ben setan sing nridu panjenengan selama setahun wis dosane dientekne resik setan getun walah to ya dolopo kaya ndonga akhir taun ngene iki maleh lek kukangelan dolopo maleh rugi ya di ngapura karo Gusti Allah sopleng, ilang kabeh kok ae awal taun ben iso kareksa saka pangerine se, setan wis goleka wektu jam 8 jam songo bar ngisak ayat kursi peng 300 wi suwidha gawe bismillah, bismillah bismillahirrahmanirrahim

Dinomu dino sing yang biasanya so, bakal takdirmu apes, kecelakaan, tiba, bangkrut, dibujuk wong kelangan montor, kehilangan bojo nah umpamanya toh, bakal enak takdir yang elak-elek ini ku, ditembusi, ditumbali, gawe ayat kursi, iso kus, iso, penggira tolong ato suwi, enggak, mbak punjuli, yorapopo, tapi minimal tolong ato suwi, enggak, enggak weh, bismillah, ben setahun ke depan kuwi loh, ben mujur, ben api, Jenengan ana do meri, Pak. Nek kiai-kiai penak ya mandak lungguh ngono anu rejeki ketata dhewe. Lha nek Pak. Kiai ke bengi ngene jam 12 melek sampe subuh keng pengan wiridan. Nirakati santrine, nirakati anake, nirakati keluargane. Dheke jenengan kesel macul bumine Gusti Allah. Lha dheke bengi ya macul langitne Gusti Allah kok. Apa meneh panjenengan mengke dilengkapi lek awan nyambut gawe? begini ya macul langité Gusti malah jenengan oleh loro karone lho napa mboten Mulane jenengan kuwi donyone ya leh akhirate ya oleh iling ora gimeng iling kok lek cara gak iso ndek omah jane paling apik ndek omah jane sa omahno lho sa omahno terus wiridan dhewe-dhewe ning emper kuwi ben omahe kena keberkahan ning lek omahe gak iso digawe wiridan delalah kok ya enek cah cilik nangis enek bayi nangis kok marane makom-makom gak popo ing makam Sewulan, makam Tegal Sari, ning makam Dini, makam Pundi. Monggo ditirakati omahe oh keluarganya ditirakati nggih, kelemas ya. Hm. Ki ngantuk opo to hmm, Kok iso ngelumamun ngono. Hmm, kok semaput. Ki piye iki diterusne peraki? Wah, ngono loh. Dilakoni ya, dilakoni tenan ya. Jadi bar bar ngaji karo aku seneng thok tapi yo oleh sangu digawe antirakatan ngono lho ya. Lek gak mbok cirakati sapa neh to Pak. Lek gak dudu awakmu sing irakati anak-anakmu sapa neh nggih. Wes sedungane rejekine lancar kabeh. Amin. Engko bariki engko piye maul kiam ora engko wae dhewe. delok kiam ya. Amin. Terus nomor 3 iki diterusne opo iki? Diterusne opo bedek ya, agak oleh loro kok. Agak oleh loro. Nomor 3 wa badanan alal bala iso biro. gemeng ati sing marem, loro lisan digawe zikir, telu awak kuat nopo coba. Lagi iki lho Mas, omah-omah ki akeh. Enek coba ekonomi, gitu, Enek wis ekonomi mapan coba batih Jadi rezekimu enek ngono batih-batihmu doeri. Pamane, ku yo kena omongane tangga, kena omongane batih. Apa neh wis wis batih, ndelalah sampe tangga ora ora cocok, nggih napa utawa adalah ekonomi wis Kalau anak buahé utawa sak ngisoré iki dipengin dilorot sing jenengé karire kathah ngonten niku cobane kathah ya memang rumah tangga seperti itu tidak selamanya indah ngene iki sedinoth awakmu mulya bar kuwi ya bar lho nyewa kabeh son ki nyewa androh engko ya ngongko siah to sone terapi terus kiyaine ya Kok gratis e lambene sapa mang? Gene iki ya mek sedino thok. Mulane aku seneng laguwi kuwi Sungguh seneng nyabangan ten feru sing budreg sing rewang. Sing budreg sing rewang. Persiapan acara pekaya seminggu. He? Mudeg gendang, ater-ater, apa Nyarati ben gak udan. Lah iki udan pekaya nyonyor pak awakmu pak eh? Ya Allah, muka-muka rauta lah. Saya ingin pakai ini kan, ini kan enggak enak. Iya, butrek ini. Tapi-tapi, yes, ya Tuhan, saya ingin mengucapkan ini. Omah-omah tidak seindah yang dibayangkan. Coron jendengkan orang ora berdasarkan ibadah. Mulai paling enak, omah-omah ini itu diniati ibadah. Harap enaknya, enak enggaknya. Ini itu yang saya ingin, penggak kenikmat, panggah kawilang-kawilang ibadah. Harap kangen lalai, ngopain ibu cu, yang ibadah. Harap enaknya, yang ibadah. malam pertama nih yang ibadah, wes ya, wes malam pertama ya. Tunggu nih, tunggu nih apa lapor? Tunggu nih apa? Terok nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Fima rozak tanah, wakina adah, ujune diuntal maring ana Allahumma janibna syaitona ya Allah dohaken saka anak kula keluarga kula se. Syaitan dungo saking setan wa janib syaitona marozak tanah kuwi lho kuwi ana wong donga saking semangatan. apa selak gawe anak apa piapa saking wis pokoke jeneng brontone wong lanang donga sampe kleru Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is kuwi donga mlebu WC Akhire duwe anake murus. Lah <laughs> claro <kelaru> donga kok. Lah <laughs> Ya, tidak seindah yang dibayangkan jenenge, tapi badan kudu kuat napa coba. Dengan ujian-ujian yang jenengan tampo mungkin jenengan diangkat derajate. Aku mbek bojo cara caraitung-itungane Jawa petuk Slawi. Aku raruh, aku gak, gak Jawa ituhitung-hitungan kula, tapi jere wong Jawa petuk Slawi. La slawi kuwi lek wong gak kabeh wong wani ngethokne angka slawi. Dadi ngethokne angka sampe dadi angka slawi gak wani mergo cobane abot. Yo es to abot. Arep simah bojo kula kena kanker stadium 4. Wis didiagnosa umure gak dawa. Wah, uh, aku dikabari kuing nangis Bu aku Ya Allah. Ya Allah. Allah. Nyapa. Ya, nangis, sing kiwa, seng tengan karo batin. Ya Allah, rondo seng di, seng kiwa yael. <laughs> Jadi cobaan ini gede. Bojok rabi. Pula ini diuntur rabi kula. Hasilnya kula lamaran orang yang 16, orang yang rabi. Ini kena loran ini ku, sampai bojok kula telah puluh lima. gede ternyata. Tapi lek roso ya glis diangkat derajati Dadi ra enek critane wong enom sukses utawa wong sukses lah, gasah wong enom, wong sukses. Lek gak rekoso ya enek critane. Ya panggae nek cerita-cerita ngonten niku panggae enak. Kanjeng Nabi sing wis nabi sing nundung ya bati-batie dhewe lho. Ditundung ka Mekah tempat kelahirane nggih napa gak enek wong mulya tanpa rekoso ya enek. Tapi engko bar, bar rekoso insyaallah engko sampean wong mulya. Allahumma amin. Sing terakhir wa Lā tabagīhi haraban fināsīhi wa mālīh Bujuh sing ogak rewel bab ekonomi Oleh pirohae, mbak iyo kudu tompok, ngih Lik anek pirohae Oleh bayaran pirohae, ngunu iyo bau kek ni bujuhmu pora? Kabeh? Hehehehe Dikek ni kabeh Lanangan li pekok iyo gini, gih Hehehehe Ojo kabeh, peh Belajaran ni warah tuamu, gila Mbok kene kabeh. Wah, dana kenakalan gak cair, Mas. Tuku rokok angel. Malah-malah kok ngeslot. Orang ngeslot yo dana dana bensin solar kuwi lho. Gitu tuku rokok, mulane aku nggumun nyapa ya wong Joko angel sugih tiba tibake boros wong ngopeni motor entek jutaan ya ora eman dinggih dolan ya ora eman ning basa omah kan malah njowo nata dhuwit to Pak Mergo nyapa senatane bojone, jadi yo ra ketang omae, dadi penting iso nggih montor yo ketuku senajan nyicil, anake yo sekolah uta kabeh senajan ta yo SPP-ne rada nunggak. Mergo nyapa duwite ketotomu saka wong wedok, wong lanangan ra ketoto. Jaman Joko rokok ya enak-enak, Promil, Surya, LA. Boso omah-omah ganti Dua Dewi, LM, Grendel. Apa? Carane kene apa? Cara rokok Apa? apa? NI apa? Nalami. Nalami. Yoi skuwi, pokok beluh itu. Ya lah, tidak apa-apa masalah. Ya, mungkin ada manajemen keuangan, tapi transparan. Mbak barang yang itu jalur-jalur anggel-anggel. Wah, rumah saya yang kaya orang ngemis lah rumah saya. Yang itu adik ngajini median, kalau adik pilih Rp100.000. Wah, rp paling tol, ya saya PP. Wah, peruh itu kan. So, larinya rp cukup. terus ya mangan ning dalan yo iki 250 kere kere aku yo ngono <tik> arep kemlintih ora iso Pak Dewe Pak tapi ya itu justru sing dadi cumenteli ngoten mbazau jatan lata begihi harapan fi nafsihi wa mali sing lanang yo kudu loyal sing wedok yo kudu transparan ngoten nggih wis papat perkora iki dicekel ati marem lisan digawe dikir, kudu dicekelan wiridan telu nek dicoba sak waya-waya kudu kuat wong loro sani menguatkan sing terakhir duwite nyuwun sewu kudu transparan lek gak transparan gare gampang gegeran nggih wis iki beda-bedaan sik aku dititipi Mas Widodo Mas Widodo sapa sing duwe santan apa jenenge santan pas ponge sing nindakake haji mboten saged derek mriki tapi aku dititipi duit digawe ngedomi ning jamaah wong telu ya tiga orang dang siapa dulu? Kuwenah. wes kae. Gelem? Wis yes, ndang kene maju. Ah pertanyaan pernah sampean sing takok ya genek. Mic mobile senek tuh Mbah? Mike wireless. Maju ora apa enak mic wireless to Anu kabeli dawa apa ora Lah maju kene iso tapi tekan kene tok apa gawe apa gawe mik mau ngisar we wes mau nonton isar we uh, wes tinggalan mbah tinggalan mulai meragu kan ya salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalamnya pun di? Dalamnya tadi mulia bergul gus. Diri. Dalam apa? Geng. Dalam apa? Namine sinten? Awim, Gus. Awim. Nge. Nama lengkap e? Akmal Mahir Muawim. Rafif Akmal nah, Mahir -na Muawim. Nahir. Mahir Muawim, Gus. Mahir Mu. Awim. Mah mu. Awim. Wes Rabi Wim. Dereng. Umur pira? 21, Gus. Masak, hmm. nggih. Semene gerange? Nggih, Gus. Oh, ngono. awa mung sekolah opo kerja? Kerja, Gus. Apa penggaweanmu? Anu, ndamel roti. Lho, ora nek ayu, jenengmu sapi. Ngawur kowe iki. Peh delondeng ngene terus blantek sapi. Bakul roti? Damel. Berarti kerjane pabrik sampean? Mboten pabrik, Gus, nggih perumahan. Ngene sampean dhewe apa ngene wong? Nguni wong, Gus. Awakmu po gak wong? Nggih. Ngonamu dhewe po gone wong gone wong berarti dhek dudu wong. Da apa jenenge? Ya Allah. Tapi ibe tasih. Mm -hmm. Nggih, tasih, Gus. Tasih kabeh. Mm -hmm. Nggih. Wis, apa jenenge kuwi kaosmu tulisane piye to Aku tertarik kuwi. Kaos rencang iki, Gus. Wong ngono. Nggih. Mm -hmm. Depno-depno kamera, depno kamera. Perguruan Magicom Sakti. Hah? Budal. Dredeg. Apa jeng dredhek mulih <laughs> Masuk ya, perguruan Magicom Sakti. Wes Wim, kowe takok opo aku sing takok? Kula badhe taklet, Gus. Apa Wim, nek wau tan pengajane Gus Bahru niku malam satu Muharram niku tan ken maos ayat kursi ping 300 pinten wae? Suwita. Nggih, 360. Catetan to ngono iki. Nggih. Terus okay, okay. niku niate diniati pripun, Gus? Diniate korup ilah Allah. Wis paling utama kuwi. Aduh kan sedina ya beg dosa to, Wim. Kayak awakmu ngene iki wis ketok okay, rai-rai ngutil sing pake tanggamu ne kan. Mboten, Gus. Wis ngeslot ora? Mboten. Oh, hmm. gendakan ora? Mboten, Gus. Kula alumni pondok lho, Gus. Masa ngeslot? Pondok bambu. Pondok Mekar Agung, Gus. Pundi niku? Kebon Sari. Mekaragung, hmm. Darussalam Mekaragung. Kepuh beluk niku lho, Gus. Bangsa itu. Tuh. Boten, boten, Gus. Pucangan nom. Jangan nom. Hmm. Apa kengko aku sing ngaji kok duduk? Dewi. Senes. Senes. Alam ni pondok. Nah. Terus terus. Mari kono. Uh, Sampai apa jenengnya wi? Mosok zaman yang pondok atau lakon-lakon wi? Lakon pribun Gus. Ya pendak malam satu surau beri dan dikit. Sarang-sarang nih Gus. Saya bawa apa? Gue waos doa nih awal tahun kali akhir tahun nih Alah begini ya enak tapi ya keturunan zaman kau pondok. Oh, Gus, begini magri pondok Gus. Malam satu surau nih ku begini magri pondok. Awakmu gus. magri pondok? Ya bareng-bareng. Bapak -bareng. pagar betek apa bawa Bareng-bareng Gus. kacel aku. Baune magermu beng niku lho, Paling penak, mbuh kuwi wiridan sing masyiahi ABC paling penak takorop ilallah. Nggih. Ngene lho, Wim. Bos Murati wi, eta. Kuwi duwe bos ta, Wilarno. Nggih. Aku lek adoh saka Bos Murati, lek petuk roti gaweanmu aku tuku Wim. Tapi aku cidek kambe sing duwi pabrik roti, gak perlu tuku aku digawani Wim. Nggih, <laughs> Gus. Insyaallah. Lho, ya apa Lek jenengan gak patek cidek baik gusti Allah Kangelan oleh rezeki Tapi lek jenengan cidek kambik sing duen dunya Dunya nih awakmu Lu ya Saya masuk pera? Masuk Udah loh Ya tepuk tangan rapopo Jadi gusti Allah ki paling penak di cideki lek wes cidek Anggremeng Tak wala jadi Gak perlu bawa wiri orang Anak-anak di kan harus aduh atau pak mergobak Dunga sampai, Allah, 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 mana ya? Ngoni orang karuan mandi, awal diwi. Tapi li like waline gusti Allah, mandak krentek, Ngonotak lo dadi. Mereka nyapa? Cidek. Lagi pengen, ngonotak, cidek, dadi. Yangon lho, cara nisbati ngonomi, Cara aku ados, saka bakul roti, Pengen tuku roti, aku ya tuku. Tapi laku cidek, bejuraganmu roti. Lagi petok-petok, lho, Aku sedikawani, aku ranjaluk, Aku sedikawani, gini apa betul? Nah, ngonomi. Mulanya neng dindiki lah aku ngaji nguni juragan-juragan pamane, digawani. Kaya awakmu belantik sapi, ini mulai digawani sapi ke dunia weh. <supra> bahatan gos, bahatan belantik loh. Kusnan apa? Usaha ini apa Tani, wah oh, digawani sawah ke dunia aku weh. <supra> seng Buterki, seng, seng Buterki aku ngaji neng daerah percetakan botol. <supra> mulai digawani botol aku. Tik resek ya bang. Ngono lho, sing paling penak dikira diniati takarup ila Allah, nek wis cidhek apa apa-apa insyaallah ketekan. Nggih. Ngono lho ya. Nggih, Gus. Oke, okay, 100 ribu nya. Anak pitakoneh apa ora? Mboten, Gus. Sampun. Cita-citane dadi apa? Duka. Eh, jadi wong sing manfaat. Siap. Tepuk tangan buat Awim. Matur suwun, Gus. Roh Rabi ta, Wim? Dereng. Terus cita-cita Rabi kapan? Saya soleh kau Manut ibu mawon Gus. Hmm, dia ibu bos dia pandangan. Rasa kan keri keri rien umur telung puluhan. Wah bablas wi. Sakit loro lah kau. Tapi dia cewek tawa mu. buatan Blas. Blas. Melu ngaji Gus main Niki. Oh, mui kir nabi niki. Nabi lulus saking pondok lah Gus. Akeh ya. Kedok ketemu suluh kabeh, wih. Nanti nanti saking pun dangun, nih, kalau Iya, iya, ngomongnya enggak iya, wih. salam. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ndang. Saya ingin tako, saya ingin tak prioritaskan, saya ingin tako di sini. Saya ingin tako. Sini. Ganti-ganti waduk, ya. Kiki, abang kiki. Omah, ndi kok tau tumon akura ini, kiki? Ha? Bagas apa toh? Baga oh, bagas sing bagus ganteng kuwi. Lah bocah ini ndi Hah? Wah, mbali banyak anu, sumur. Susu dijemur. Napa kerjanya ya e, bagas nih kono? Wah, mbahayani bagas. Wis monggo salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine ya, sinten? lo ibu sunarti gus, saking kebun sari kebun sari lah, iyo kiko no? langsung ngetewe riko gus ngono? iyee <laughs> langsung rono kiko? iya isya Allah wah, dan kaya ngono iyo sampean ibu iya baga, kitaun nih ngomohku iyee langsung tako ya, langsung tako iyee, kulo beden tangklet gus iyee, kulo beden jawab iya <laughs> <laughs> bener toh, ya nah, kurang jawab kok klero Kulo niku setiap tumut sholawatan kok selalu meneteskan air mata itu kenapa? Gitu. Ah, jangan-jangan kamu belum bisa move on dari dia lah. Nah. <tuh> Nyapa kok? nyanya apa kok ngono bu? Ya sinjenan rasanya piye? Ya selalu merinding di hati. Oh, anak kuntilanak paling wih. Nah merinding. <tuh> Ya cara wong berarti sensitivitas spiritualnya tinggi. Enek pancen wong-wong sing gadhahi sensitivitas spiritual. Jadi enek opo apa kok dikir kok rada trenyuh, monten niku ya nangis. Enek sing diwacane selawat model piye malah guyu kemekel kaya awi mune paling. Dadi selawatane malah guyu kemekel. Ya Nabi salam alaika, malah jajjerakan malah dimemekan manuk kaya awi Berarti yeah. sensitivitas spiritualnya gak patek, gak patek dhuwur. Tapi lek enten wong sing lagi lagi dijak selawatan makhluk kiyami karo nangis-nangis ngoten nggih kathah. Ko lek kebablasan niku dadine anak indigo. Dadi apa-apa ketok ngono iki. Lek jenengan berarti spiritualnya lek sing apik kana-kana kuwi digawe wiridan, digawe zikir, terus wiridan sing kathah lasan-lasan disodo ya yo yo. Nggih. Iki mak aku ora rasani apa ora? Mboten. Aku jelas buat rasani mesti. Kau ya bangun muda ganteng ya. <tik> Tiga berita. Tak apa-apa, masalah Nangisnya emang gue kan jenadi po keringan angsuran. Betul, kayak terenyuh atau? Talem? Terenyuh. Terenyuh. <tik> <tik> iya dong. Aku jadi terenyuh deh. Te. Aku sih tukang solawatin loh. Nangis ki kolo Nih jadi gak mesti. Kulo piamba iki loh. sing kecelok gus kiai ini, gak patek tahu nangis. Kok gampang nangis sih sing tangisi opo. Aku sampai mikir loh. Lah ya pas mahal kiai makul dikali kok nangis sih nangisnya opo. Aku yang mikir kan. <tuh> eh? Oh, kelingan kelingan bujuni paling lo. <tuh> bujuni tasik dah. Si, oh ya wes. Apa mana yang Sambon, Sampun, wesnya ki seratus ribu. Alhamdulillah. Piagi, lorong kas, tangkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tampil bagas ya. Kena mantau ngaji Bagas sih bocah dewe bagus. Pokoknya solawatan mesti ngomwe Jadi pedak solawatan mesti joget joget bagas wi. Lah ibu e kalau solawatan nangis. Bicara lugu jajar lucu cua wi. Bagas yang joget joget ibu e nangis. Bu, ayo goyang bu. Karena ngomwe Api bocah bagas kita aliyah ya SMA ya. Yes. Ada lagi? gentil lanang. Loh, kae kameramen kae. Bari cilik loh. Oh, bari cilik ya. Sek mbah sing tuwa-tuwa ngalase. Sing di kuwi apa kuwi? Kosek to pak sing nafsu kuwi nyapa to. Ya wes, ya, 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 Maju. Lha iki aku sing mendeki kaya engko. Wes tahu tuh kau ya? Eh. Kian marzahit, okay. Okay, Anwar zait tuh ki. Balik. Nah, ganti kau. Anwar Zaid wes tahu. Okay. Viral kau ya an yo. Karo Anwar Zaid yo viral, karo aku yo viral. Ganti viralnya gentenan. Lagi. Okay. Eh, kabel kukui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Mbak Ton, aku ingin aku ingin tahu tahu. Apa yang kamu inginkan? Lembah. Hah? Lembah. Lembah. Ada apa yang kamu inginkan? Tidak. Oh, tidak. Ada apa yang kamu inginkan? Rombongan. Rombongan apa? Ya rombongane bapakmu. Oh, rombongane bapakmu. Aku ya rombongan karo bojoku thok, Ya iki, Mang, piye to ngabari wong-wong pengajian apa nek selawatane, apa Pengajian. Pengajian sing ngaji sapa? Gus Zamzami. Oh, lek wonge endi Zamzami? Nang ngarepku. aku. Berthi e pakmu kaya e. Pakmu ndi? Pakmu? Kae lungo. Oh, kae to. Sing njejoke ni meng kamu awakmu pengen maju dewe apa dijoke pakmu? Apa? Awakmu ki meng maju dewe apa dijoke pakmu? Maju dhewe. Mah, emong pakmu nyong anu jongkok-jongkokne, ay lumayan nggih tuku solar paling. menawang menawa ngono kuwi paling kuwi. Ibumu melu apa Melu. Endi ibumu? Nekono. Oh, kudung ngabang kuwi to. Lha wis apa wedi ibu ibumu Adik. Adik, lha nah, tunggale piro sampean? Tiga Sampean nomor piro? Dua Dua, berarti dua Mas apa Mbak? Dua Mbak karo Mas, dua Mbak karo adik. Oh, dua Mbak karo adik. Pengen dua adik neh ora? Enggak. Wis. Wis. Lah nyapa kok wis. Kakehan. Kakehan. <tuh> <tuh> Apa matuke ngene mbokmu dilagban ae. Ben ra metu neh. Lah pake pengen neh kok anake wis piye. Oh, Pak, joglet diik sih ngoroi tapi anake. <tuh>, wis sunat tau sampean, uh, Al, Alwi wis sunat. Belum. nyapu kok kok jangan sunat. sunat. Kelas piro. dua. terus Arpe sunat kelas 2. Lah lagi kelas pirok tu sampean i. kelas dua. Rp kelas dua berarti tahun ngarep sunat no? Heeh. oh, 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 Nyelukmu bapak apa ayah? Ayah. Oh. Ndak ibu po bunda? Po mama. mama. Oh mama. Bapakmu kerja apa? Kerja. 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 Apa bapakmu kerja apa? Kerja. Pak model. Oh Pak Ayah ke biasa mendem ngono eh Lah Mudin arep nyapa? Nek usum Rabi ngene nah, yow. iki ya ngurusi surat-surate tok, sing ijabi pengane. Ngono ya wis sak takok apa aku sing takok manut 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 pitakon apa ora aku? Enggak. Berarti aku sing takok Ya wis rukun iman ada berapa wi? Lima. Imani? Enam. Oh satu iman kepada Allah. Dua. Hari. Nabi. Enggak urut nomalian. Iman kepada. Malaikat. Tak kerpai loh sampean. Malaikat. Terus tiga. Kerja urung Urong. kiamat tau wi. Cek suwi kiamate. Malaikat terus. Rasulullah. Terus ke eh ke pira bang? Ke empat. Nabi. Ya Rasul kitab. ya Nabi emang tau. Kitab. Kitab-kitab. Eh, kitab kita kitab, kitab. kitab, kitab. Oh juga orang juga tau wi. Terus yang lali kui. Terus kelima. Kiamat. Kiamat. Iya men. Terus yang nomor enam. Kodok dan. Kodok dan kodar. Oh cukup terus balen ono. Kodok dan kodar. Kodok dan. Kodar. Kodar. Naik mutin, nana naik mutin. Putri Cita-citamu jadi apa wi? Habib. Wah, cita-cita udah -cita di habib piye -ib mudin gelem Lah nyapa uh. mo dadi Heh Cilatanne apa Habib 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 pe keturunan lho pakmu mudin Habib pi pak yo kudu habib pakmu mudin Ustaz ustaz wis

Oh, kok kayaknya buatmu? Eh? Oh, coba kayaknya buatmu rambali, Minggu. Eh, sana, sana. Oh, coba kayaknya buatmu ya? Ah, sip. Stokas ya? Oh, stokas apa langsung malu kiam? Terus kalau kayaknya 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 terakhir ya. Ini kayaknya pedagang asongan lagi. Oh. Oh, nalon, wes gak sakit susu, entek-entek noin ini kok kembaran ini yang ngebas memang tau, ngedram memang tau. Eh, rayamu kayak tau no. Ini wangnya, ngatuko, ngatuko, ngatuko. Lah, gula emasmu we. lah <laughs> weh. Yep, salam Lien Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. oke tepang, tepang akan namiku lo Muji. Pak Muji dalamnya budi. Nganjuk Gus. Hah? Nganjuk mengendi? Kalau pakai, Gus. Terus, apa mungkin mereka yeah. ini? Iya. Pundi, yang pundi. Kalau kerja dengan bangcu, Gus. Apa ya kerja dengan bangcu? Amin, Gus. Oh, amin. Iya. Kalau ada dalam ini, bagi-bagi lain. Iya. Apa saatnya ini? Gus. Apa yang bagi ST kali s Gus. Siap. Yang penting halal. Iya. Yeah. Gosek, toh. tak lo pitakon lagi, yeah. loh. Gue yeah. pake mikir telehemu, gue pake luegi. Dia Eker tak, kok. Loh, dia itu punya harga diri. Dia minta-minta enggak, dia tetap nyambut gawe ya, dong, ragensi. Jiwa ngan, jo yong ini, gue. Yes. Aaa, ah, siyo tak lem Dewe dong, jama aku Dewe, nyapa wae Arban. Pace nih, putih jenan. Pace kilen, Gus. Pace yeah. kerajaan berarti. Bukan. pace nih, pas. Lha andinge sanan lho. Kene Bang Ju. sanan tho? Njih. Yo sanan iki tho. Sa lanung nopo? -pa. Kilen to sik. Cek kilene sanan. Nggih, yeah. posek Pacet oh. ku lho. Hooh. ngidul gedhe. Biasa arepe Ar mangonsari. Bade teng SMK Pacet. Pace. Oh SMK Pacet. Ya wis. Terus piye pitakonmu? Pitakon kula ngenten Gus, manut buka. Kok lak modern kae. Nggih, ngaten Gus. Cara ini kalau kan dia buatan paham masalah Nikmur gitu masalah ini untuk cedek loh ngerti tiang nih niat ini pun bati, bertobat niku caranya ini pun gih nge, pripun ngoten pengen kalau pengen gih tobatan nasuhan niku pripun cara Gus? kalau dedek tanggret tang panjenengan j kalau nyun arahan nih monggo pun panjenengan neng kitab uh, Riyadul Shalihin, ngerti carane. Mengke le tobathe karo Gusti Allah siji ya kudu rumangsa so salah. Loro getuni, siji rumangsa so salah, loro getuni. Nggih. Yeah. Wong-wong nglakoni salah kudu getun. Telu janji ora mbaleni. Wis mm, yes. wiwi lek kursane karo Gusti Allah. Mengko lek urusane karo menungso, telu kuwi ya panggah rumangsa so salah. ngetuni terus janji rambani ini terus yang terakhir ini jalu ngapura langsung ini wongi oh ngatain jenis jenis mereka urusannya karo podo-podo menungsa sana kadang Gusti Allah ragil melu-melu iya yeah, bang oh, no. tapi urusan karo Gusti Allah ini luwe pelak anggar lu agar rumoso rumah salah ngetuni mari kono jalu ngapura rambalan ini nah wibes beres oh nah, iya pas dia ini aku rutinan kita dilihat dalilnya kaya, kaya cocok ke sampean kulu maksiatin terus nasyaat Uh, eh, nasyaat lil hawa oh. Uh, yurja gufronuha Wakulu maksyatin nasyaat fikibrin la yurja gufronuha Terjemahin gini pak Setiap kemaksiatan, setiap dosa panjenengan Yang muncul karena hawa nafsu mergoga iso ngempet Kuih jika iso diarep-arep ngapurone yeah. Tapi lek like kemaksiatan mergoga jenengan rumongso gemendul Rumongso anggak rumong so cukup karo Gusti Allah akhirnya jenengan maksiat wira kena diharap Arab pangapurane oh, contoh ya, Nabi Adam kuwi nglakoni maksiat. Napa? Ma'am buah khuldi. ditok buah soko, surga. Ya, ya, Iblis yang nglakoni maksiat. opo gak gelem sujud, gak gelem merkungkung, hormat ngene Nabi Adam, akhirnya ditokne saka surga. Podo-podo metu ke surga nih, antara Adam kalian iblis Tapi yang bisa melebu surga Adam tok. Iblis wis gak bisa melebu surga Mereka apa? Iblis kuwi maksiatnya mereka angga Nyapa aku kok merkungkung dengan Adam nah, Aku bisa kok kok Kholak tani minar wa kholak tahu mintin niki ini datiai luweh mulia Timbang Timbang apa Adam itu luweh mulia kula Lah Adam lagek mudun belek langsung dongo Ya Allah kula getun Rabbana dolamna angfusana wa illam takfir lana wa tarhamna minal khasirin. Jadi menungso pertama kali yang tercipta juga melakukan kemaksiatan dan diberitahu oleh Allah caranya jaluk ngapura ben iso bali. Nah, dadi awake dhewe lek nglakoni sak maksiat-maksiate masyarakat jeneng iso bali asline. Garek gelem apa? Ngono? Paham. Paham bone? Siap tepuk tangan keren ya. pertanyaane. Ya. Pertanyaane mancing jawaban sing antik ini gitu ya. ya. Siap. Anaknya piro? Tidak ada kerwa. Wah, umur berapa? Tidak ada berapa berapa. Tidak ada berapa berapa. Tidak ada berapa. Raih-rahi 97. Masuk, toh? Iya. Hmm, bakul asongan, apa-apa ya? Terus rencana, rabi? Tidak paling di sekitaran Songo Likuran, Tegus. Tapi, dia cewek, toh? Sampun. Wadih. Cewekmu, ya. Apa? Oleh cewek konti, ya, Pak, Gak kata kowe. Suaramu penak no pengamen kowe. Apa, Gus? Pengamen suaramu penak no berarti. Mboten, Gus. Jajal-jajal sholawatan, ya. Sallallahu salat Jibril ya. Dang, sallallahu. Lampu flash dinyalakan dia dipimpin iki. Menyisan, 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 karo aku karo aku karo aku. Yuk, okay. lampu flash mari dinyalakan. Gus baru bentro sampai tekan iki menggurine. Oke, eh, sing sing mimpin selawatan sing diarani pedagang asongan ra masalah sama guri sama guri Salu ala Nabi Muhammad Salu ala Mata <tinyat> Rabbi Muhammad. Muhammadah Allahumma salli ala ala al-siddiq rezeki dhamma jenungan duit kui so nge mahar rabi nge mahar campur rana terus duit mahar so coroano singgah na leke dawey saidina ali leke coro duit mahar ngiru nga ten, cobon mahar so leke e butuh tinggi modal per tiga weh opo, bangun nomah, we sleep na cara tige modal tak 5 juta selipno 100 ngono ae iki tak lakoni mbek bojoku ngono iki dhuwit mahar apa dhuwit tak selipne kok ketularan barokah cara anakmu luwara sampe gak mari-mari umpame luwara niku luwara setep gak mari-mari dokterne ndidik gak wis selipno dhuwit saka mahar kuwi tok insyaallah mari kuwi dawuh kitab isi ulumuddin sto ngaji penak uripe nyuwantai kuabeh ki enak ngono lho pun matur kedap enten pertanyaan malik apa oke dinta di panitia ke lah sari tak ta anu gih ngampir gih pede mawon Opo, nyapo nyapo si gus ini kalau tanda dengan ini jambil dengan ini tiang sepah sampun ninggal niku pripun gih Oh, wow, ngono to. Uh, kirim kiri, kiri, kiri mono Fatihah. Tawasul kirim Fatihah ning wong tuane. Kapan boleh mung nganjuk? minggu. Oh, selosong ngaji karo aku malam Rebo Ji. Yeah. Ya? Rutin, yeah, niwatu yeah. danjang, prambon, gulau na gus bahru. Oh, okay, Pokok kantor okay. kecamatan prambon minggok ngetan, ane omah gawudi api, magrong-magrong. Pak Jiru ne papat, Fortuner limo, and makep itu. Mulai ya? Nah, kuingko omahku pas buri nekwi. <laughs> Nggih nggih Gus ya matur sembah nuwun. Eh ya. Nggih arahnipun nggih matur sembah nuwun sedanten. Pokoke bar ngaji biasanya kula nampa tamu jagongan sampai bengi ya sampai Jam 2 jam 3 ngono. Ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun langsung tunggu nggih. Pun ditenteni kebun sari kula. Wis ngajine wis meh 2 jam lagi iki mangga Al Fatihah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. سيد الاولين والاخرين وسلم رضى الله تبارك عن كل صحابه الله اجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم حَمْدًا وافني عمي في مجد يا ربنا لك الحمد كما يبكي جل Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tunji nabiya minjamil jamil ahwali wal afata takla nabiya jami al hajaru tahirun nabiya min jami is atau tarfauna nabiya indak ala darajat tutabliquna nabi asul minjamil min jamil khairati fil hayati, wa ba'dal mamat ya Allah ya rabbana taqabbal wa ussul sawaba ma qarna hum min al ayati taklim nabil mustafa Rasulai Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa, wa illa ulama khusus khususan auliya ikaya Allah nabi ukaya Allah man hatin hadal koriyah apa in wa umhatina wa ajdatina ina wa ahli baituna ya Allah ingkang hadir sewanten meniki ya Allah umat e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njeneng takdir dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang barokah putra-putrane saleh tur salihah mukki-mukki rejekine barokah tur nggih kathah turah-turah saged damel sangung ibadah saged sowan Mekah Madinah dipun pikak manahipun dados yang ingkang ahli ibadah iman Islam tumancet ing jeroning manah ngantos husnul khotimah ditektir dados ahli swargane Gusti Ya Allah ya Rabbi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhanar rabbika rabbil izati ma syakuna salamun al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al fatihah Sikap semanten atur kula kira langkungipun kula nyuwun ngapunten sak kata-kataipun walafu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh